kecil. Sampai kok kecil. Sampai kok kecil ki atene ngentek kempengan. Dalang kecil ning iso ngedeke atiku. Seneng nek ngene. Senenge sebabe. Senengku siji. Apa? Aku ora sengen. Ora. Ora sengen piye to? Ya nek sengen iki senengku ki papane jos. Ya. Dadi krasane iki kaya wayangan zaman dhisik. Apa kowe iki tau wayangan zaman dhisik? Ora. Nyetel kasete aku kan. Nek lak suasanane ngene iki. Ya. Tomong ya. Jale. Darah mangayu bagyo dumateng panjenenganipun Mas Juliana, Julian. Apa ya to? Catetane tak delok dari Mas Julian Octaviano. Ya. Ngeng sampun dipun kitanaken nalika rikala semanten nalika dipun kitan. Ya. Rejang Hernowo Supit tegese ngetok dalan banyu. Ya. Artinya ngetok dalan banyu. Derek mangayu bagyo mugi-mugi puas kalian bentuk ingkang enggal. Kaya dungamu ngono to. Wah, lah nyatane aku ki ora puas lho iki, Reng. Ora puas lho. Zaman dhisik urung ana mesin canggih, urung ana laser kaya saiki-saiki. Aku bedhe.
tur supet ke sasat bendro aku dhisik gorok. Wis tingkat stadium akhir. Lah iya. Bonge ki bingung. Bingung sebabe. Lu golek ngilang, ngiling-ngilang, ngiling. Lah ki endi to ki? Ing semene iki. Lah iya ya ora apa-apa. Oh ning ya. Alhamdulillah. Seje kae, seje. Ya. Ale eh muga-muga dadi laring keng. Kenapa nggih? Saged ngabekti kalih tiyang sepuh. Amin lan muga-muga berguna kanggo nusa bangsa dan negara. Nggo namo arep kok kanggo kanggo negara wae. Hah? Nggo namo kuwi arep kok nggo bojomu apa tok nggo negara? Nek nggo negara dekekno dienggo aset dokumentasi dekekno museum ngono. Kowe iki ya aneh-aneh wae tegese iki. Sakbare disupitno lho. Lah iya, ora maksud iki bocahe ora kok sing disupit. Barang iki ora wes mbuh, rasa ora edep. Omongan ro bagong ora enek warase. Wah, sapi ayo gegendikan Mitra. Ya. Wis suwe ora ngrungokke jineman. Lah iya. Heeh. Aku pengen ngrungokke jineman saka Buria. Ya, arep apa le? Wes. Sak kersane Buria ingkang baken jineman. Ya. Wis manut sing dadi kersane Buria kaya. Heeh, ha Buria mie disekel. Mik. Mik pakai K. Buka sik, dibuka sik, kudu dibuka. Pasane notasi no lho, apa cakepan notasi. Wao ao. Dume HP-ne anyar win jus ngarep ora digatekke gur numuli HP. Ha iki nggon grup wis perang foto iki to. Iya. Genah. Ndiling diedit tadi gambar boyo. Ndiling gambar munyok, as maneka warna. Iya. Dineng mripate dilar kiwa tengen, lambene dilar kiwa tengen. Nah, mula gandrunganku kanggo sebabe lam-lam berjiwat boyo emerat boyo ingsun ingsun boyo darat. Ya kowe. Iya. Kena ning pembonang kowe. Iya. Wingi iki sesore ngubengi. Malu kita sih, ngeruh wong wedok rada kepiye ngono sithik. Wah. Cekel iki. Nyambi parkir. Apa wetenge apa nglengkap sithik. Wah. Opo iki? Ap kono foto ngono. Wah, jan wis ora. Aku ki ya kur sawang-sawangan, eh ya ora apa-apa ya. Nyatane aku dhewe ya. Lah iya. Wes liar pokoke. Monggo Buria kinemanipun. Nggih, jineman ular kambang. Oh, nggih. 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 Nggih, nggih, pelok barang. Barange sapa? Barangmu. Ka. Salah,
iki jan super medit niki. Mulang nggih kae. Sami kalih napa ngene bali kelurahan Katongan kok nggih. Ngeten iki sedaya larase sami sedaya. Iya. Ini sing jos suwukane to, gong suwukane perunggu. Ya. 20 juta nek dituku. Ya. Bebas mawa no pamundutan nyidam sari urung dipinangkani ya kaya kerungu manuk ngendi gitu mbuh iki lho sing agak disupit gitu kemana lah iya neng kemana neng isor gentong. Ya. Oke, mau ana nyedam sari. Ya. Sing ngresake, sing ngecake Mbak Mega. Mbak Oki kuwi. Ya. Mbak Oki sapa to? Ya, ya berdua gak papa. Ya. Berdua ya, Tru. Ya. Kersanipun si Mega menika menawi kula sengeni kersanipun wonten sing bela. Ya yo ngadeg cah loro. Kan samar pamuring sukma. Sinuk kaya winaya ing ngasepi. Ayo Kak Okta. Ayo loro. Engko duit anu duit. Ya. Buta panruwata tongkate. Ya. Diudukke engko ndak kebur. Ya. Apane? Apane apane ora? Meneng ngono terus meneng wis diteke meneng. Ora ngerti dalan rezekimu ki sing awakmu dhewe. Lho, la piye ta wong ya isin nesunan kok. Weh, ora nek aku ki jane ora nesu ya kowe kuwe lho, Dara. Apa bedane iki mong? Aku ki ora nesu. Ora. Lho, kurang ngambek aku. Pak Parjo aja iri Pak Parjo. Tambahan dhisik ya kaya ngene. Iya. Zaman arep entuk Mbak Warni. Tak jangan neke, ya. Orang gur kau ngono kue no. Bian langsung. Des des. Bian beco ros aiki tu. Nek corom bian ki ya, sing apa? Gone gone ki sing beco ros aiki. Nek saiki sing 300 meter lebih dekat ni mau. Lah ya. Kening saiki lak wis ora nesunan to. Ora. Jur aku arep menyapa. Apa? Wilujeng Enjang Mas Dadek oh. Cil Edal Cil
Dalang kecil. Semene kok kecil. Semene kok kecil ki atene ngentake empengan. Dalang kecil ning iso ngedheke atiku, semangat nguri-nguri kabudayan. Tak kira. Tak kira dalang kecil ning iso ngadeg. Ora positif ora. Karang dolanku ya kurang adoh. Makane ning kulon Progo kuwi adoh sing omah. Ning mandak pengen lunga. Kuwi arep ngecas HP kok pengen lunga ta. Oh, kuwi kipasan kuwi weruh panas ngono ta. Iya. Heh? Sapa? Sing mandak, aku ya dalang oleh padha kira. Nek bawa wis. Le arep bawa nang kamar mandi kae. Arep tunggu tiko. Iya, ki ana request nyidam sari. Nggih. Dipinangkani berdua. Nggih. Langsung kemawon, Mas. Hah? Langsung kemawon. Siap. Siap. Yo. Oh,
Sapa sing muni kae motor? Mas Marjo kae. Tut iki tukunen aku ndek. Iki etawa koyo iki. Barbun. Ya. Matur nuwun. Ayo kedo lungo. Meka aja lungo sik. Iki sono nawala sing kudu to. Sinten sing pengen lenggah? Kowe kuwi lho. Oh. Allah, semploke meneng. Oh, kimpul iki. Ya gak bisa sih, lho. Jaki rene iki lho nang nawala iki lho. Napa? Wacanen lho. Aku nek nawala-nawala kon ngisi apa kon maca dhewe iki ra iso. Kuwe. Iki wacanen. Sapa sing arep joget? Ya. Kon kiprah. Sugeng dalu Mazda sedaya kru. Pandemen ringgit wacucal mugi tansah lancar tansah sehat semangat. Nyuwun lali janjine bawa kembang rawe. Transfer 150.000 matur suwun. Ya, ngono lho. Aku nek maca. Mangga. Maca nawala. Wong amplop petoke kok ke aku. Ora aku tegese pinangkana, pinangkana. Nggih. Terus mana request aku jiwat ta? Nggih. Monggo sawerane sak yuta engko ndak ora dipinangkane ndak utang. Kangeran kangelan balekke le. Lah mula iki sing lali janjine iki sing njaluk lali janji iki gantinan ngujiwat wae. Digantos mboten apa-apa? Mboten apa-apa. Mboten kuciwa, mboten gelo. Wong ya kula ta, Pak. Nek kuciwa mengke saged kula pinangkani melih sane wedal. Mergi niki wektune jan mboten nyandak tenan. Jam 3 kedah bibidal kedah tancep kayon. Rencang-rencang mereka badhe pindah nggon. Ngarit. Mboten. Lah napa? Mas Peri karo Pak Wariso kowe kok bakal arep nyetriming wong senam. Oh. Agenah full senyum maneh. Ayo gek selak wengi. Yo. Lam-lam nontang runtang tanggung lang. Yo langsung. Lam-lam minggu jiwa. Oh.
mati ganti sing maido. Konangan cangkeme sapa sing ora obah kuwi konangan. Mbok ora ngono orang nek wong tuwa kuwi aja cangkem. Lah apa? Tutuk ngono. Basane iki tutuk ora kok cangkem. Kutuk ning tak biar. Jake kaya wong. Nanging terus. Ora apa-apa. Wih, mau neng rekeningnya semua? Rekeningku. Oh ya, wih, jangan apa-apa. Yo pisan-pisan toh ya. Yo pisan-pisan mus bolak balik pada kena. Wih, dipotong pajak wih. Potong pajak. Apa ya? Iya no. Wih, jangan apa-apa. Ngekas ansur laras. Yos. Oke, yang mana? Karep. Karep tak budal ke? Kit nanti kengga. Sopo Pak Denanang ke? Walara. Iki stok wis pirang-pirang dina rong dianu ya itu. Lah iya. Ayo dislendrokke ya. Makane ngati-ati nek gender ki wis sangka semangate ditunggoni Bu Anggi. Nganti tabuhe dikareti. Ayo sowan bapak iki ana bel pun. Ya. Ndara Janaka ngebol anu ngebel. Ya, alon-alon nek ngender iki aja dumeh ditunggoki terus dinet-net. Tuncong tratepang.